Wis tak WA, ki arep selawatan lho El, mbok yo aja deres-deres ndang terang aku ngene. Tapi insyaallah yo ndang terang nggih ta. Terus apa buyar ya? Terus napa buyar? Weh. Cintamu gombal kok. Udan ngono tok wis gak pari berjuang kok awakmu modele. Cinta memang harus dibuktikan dengan pengorbanan. Jenengan berarti wong sing berkorban muga-muga derajate mulya kabeh. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa liridha walidina masyayikhina muallimina khusus-khususan man fatahatin hadal kuryah ngeronggot babil khusus malih SMPN 1 ngeronggot ugi ingkang rawuh sedanten wong tulus-tulus lek pengen golek wong tulus golek ning majelis Al-Badar ngeronggot. Mugi-mugi sing rawuh sedanten diangkat derajate kalian Gusti Allah dados wong mulya donya akhirah. Muga-muga sehat dohir batine. Mugi-mugi bejo donyane lan akhirate. Mugi-mugi barokah bandane. Munda akeh duite. Munda akeh anake. Munda akeh barokah uripe. Insyaallah sedewanten munggah haji kabeh. Sedewanten di ngapura dosane kabeh. Dang petuk jodone kabeh. Insyaallah benjing kapunute khusnul khotimah kabeh. Diaku dados umat Kanjeng Nabi kabeh. Liqodil hajat walitaf'il balayat walikasfil kurbat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nashiril haqqi bil haqq wal hadi ila shiratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'd. Hadrotal mukarramin wal muhtaramin dumateng para alim ulama, para kiai talah punyai, sesepuh ugi pini sepuh. Ingkang kawula hormati panjenenganipun Abinal Karim, beliau Bapak Romo Kiai Haji Somudin saking Watu Dandang Prambon. Panjenenganipun Ketua Komite SMPN Satung Ronggot sekaligus kiai kawula, panjenenganipun Bapak Kiai Sukandar Hidayat MSY. Panjenenganipun Bapak Kepala SMPN Satu Ngronggot, Bapak Warsono SPD MPD, kemudian pejabat pemerintah yang hadir dalam berbagai tingkatanipun, saking Muspika Kecamatan Ngronggot, Bapak Camat atau yang mewakili, Pak Maruf Kak Rawo, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Kepala Desa Ngronggot atau yang mewakili, Pak Zen yo ora enek ora ketok, berarti gak teko. Kemudian seluruh keluarga besar SMPN Satu Ngronggot, mugi-mugi dados sekolah ingkang barokah, mugi-mugi guru-gurune istiqomah, mugi-mugi anak-anaknya sukses donya akhirat. Amin ya robbal alamin. Aliang ingkang kula hormati keluarga besar Majelis Al-Badar yang selalu setia mengikutkan kami dimanapun berada, Mas Yaudan jenengan tetap seneng selawatan nggih? Lah piye? Udan telesi piye? Gak masalah. Rodok jebeber gak apa-apa ya. Betul lemek napa mboten? Oh mboten. Yo ora apa-apa, jebeber jebon jero ora masalah. Wong iki panggah gak koyo Mbah Yat lho delokan. Kowe nak gawe capil ngene beres ya Mbah Yat. Wis wong tulus sih Mbah Yat insyaallah. Mas Hidayatur Rahman, Mas Fatihul Jalil, Mas Khairuddin juga Cak Irul Assalamualaikum. Nah, mbiyen Cak Irul niki MC-ne Sagitarien.
Bian asolole saiki solu ale kalian konco-konco grup Albita Albadar. Tepuk tangan buat grup Hadro Albadar. Kalian seduanten para hadirin wal hadirat rahimana wa iyakumullah. Yang pertama-tama tentu yang paling utama ingin menika puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kita semua dapat berkumpul dalam majelis yang super mulia ini. Yang pertama niatnya ngaji dan solawatan, mugo-mugo ndang terang. Amin ya robbal alamin. Wes Mikael wes tak WA, wes dibuka purung aku yuraro. Wes tak WA, kiarap solawatan lo el boyo cutres-cutres ndang terang aku ngene. Tapi insya Allah yudang terang, gitu. Coro-coro gak ndang terang berarti Mikael kentean paketan koyo eh. Sengonoai. Kemudian hajatan yang kedua yang gih meniko SMPN satu ngronggot bersolawat niate tabarukan harlah. Eh betul lepat gih Pak Gandar gih. Harlah yang ke pinter niki. Yang ke 45. Tepuk tangan buat SMPN satu ngronggot sudah mengabdi untuk negeri mencerdaskan bangsa. Mugi-mugi niku lo murid-murite dadi wong tulus kabeh. Lek pengen golek jodoh alumni SMPN satu ngronggot wonge setia tulus kabeh donyone yo leh akhirate yo leh. Engkang kaping kalih selawat saha salam mugi-mugi tetep kunjuk wonten ngarsa dalem Kanjeng Nabi. Barokah selawat salam kula panjenengan binjing dhateng yaumil kiamah insyaallah kula panjenengan diakui dados umate Kanjeng Nabi. Apa meneh selawatane mundak kangelan ngeten niki. Insyaallah jelas kecatet dadi umate Kanjeng Nabi kabeh Allahumma. Amin. Wes tanpa basa-basi selak kebengen jenengan selak kudanan barang selawatan sing banter sing kompak nggih. Piye? Apa golek nggone yup sik? Apa ben ngene sik? Los ya. Los ya. Tapi muni sing banter. Cal badar masa ora gelem muni banter. Niate aja ndelok selawat tapi melu selawat, betul? Lek ndelok tok sampean meneng tok ngene karo lingak-linguk karo maido vokale. Enek Fatikul Jalil pas pewenak suarane maido, lumayan penak suarane caki. Aja ngono. Aja mek dadi penonton tapi melu. Lek kita-kita selawatan sampean yo melu sing banter, siap? Siap? Siap. Sok tangan buat panjenengan. Sholawat ala Nabi Muhammad. Asik lanjut napa mboten ya? Piye iki? Gak terang-terangi awake dhewe, mangga lanjut. Wis luar biasa jenengan. Para bapak, para ibu ngaji sik ya delute ya. Alah gak suwi ya delut ngene pokok yo nyampet-ampet. Vokale ben leren ngono lho, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adibu auladakum bisalasi khisalin. Ajarkan kepada anak-anak kita tentang tiga hal. Nopo kemawon Gus, lek pengen anake pinter, alim, prospeke apik donya akhirate, diajarkan tiga hal niku nopo kemawon Gus. Yang pertama adalah hubbi nabikum, seneng kalian Kanjeng Nabi. Wa hubbi ahli baitihi, seneng kalian keluargane Kanjeng Nabi. Mengajarkan cinta kepada Nabi, mengajarkan cinta kepada keluarga Kanjeng Nabi niku nggih sak repotan karena tidak pernah bertemu. Tapi kula yakin banyak cara untuk mencintai orang yang mungkin belum pernah kita ketemui. Contoh, jenengan bisa jatuh cinta kepada tokoh-tokoh para pahlawan dengan gambaran-gambaran visual. Pak Soekarno biyen ngene-ngene Gus Dur biyen critane ngene-ngene Mbah Hasyim Asy'ari biyen dawuhe ngene-ngene dengan cerita-cerita kepahlawanan beliau-beliau akhirnya kita bisa jatuh cinta. Mulane Kanjeng Nabi nggih ngoten, mungkin belum pernah ketemu, tapi wasilahe nggih ngoten niku, dijelasne akhlake Kanjeng Nabi ki akhlake apik, ning tangga apik, kambek bojone apik, kambek para sahabate apik. Cara bener-bener gue ngiso ngaji minimal nyebut asmane solawatan senajan udan-udan barang panggah dibilan-bilani budal solawatan kaya napa mboten padahal ini deres barang di barne ya mau cek pengen kurungoknya solawatan kaya napa mboten. Lah memang cinta itu ya seperti itu, apa dikira cinta itu hanya
memberikan kebahagiaan orang yang kita cintai, tidak kok. Cinta yang sejati itu adalah siap berkorban dan tersakiti untuk orang yang dicintai. Loh, definisi wong tulus ki ngono ngawur ae. Mbok kira selawatan apa nggon sing penak tok garing ora. Ya ngene iki udan ngene iki sampean buyar apa ora? Tetep muni banter apa ora? Mulane kok jajal pas selawatan tak tes muni banter apa ora, ngoten nggih. Muni sing banter. Wes, cinta Kanjeng Nabi, nomor loro cinta keluargane. Lah SMP satu ngronggot iki mempraktekkan hal yang sudah pas. Nopo? Isuke diulang formal. Nopo malih, Pak? Ilmu biologi, ilmu fisika, apa matematika, biologi lah anu toh, sing kuwi lho tentang tubuh manusia. Di dalam tubuh manusia ada sekitar 360 sendi dan sendi yang paling sakit adalah sendirian. Nah. Alah-alah kowe tepuk tangan nyapa kowe iki? Jere kudanan kicik iso ndak. Diwarai napa malih? Loh, enggak masalah, itu penting. Islam harus berjaya dengan ilmu-ilmu yang modern. Wong Islam aja mek dadi kiai tok, dadi dokter, siap. Jenengan dadi teknik sipil, wong sing bangun-bangun insinyur monggo, mau dadi pejabat sing ahli politik monggo, hukum tata negara monggo. Islam aja namung dadi kiai tok. Tapi sesuatu yang teknologi yang modern yang maju kula dukung. Adik kula niku nyuwun sewu ora padha kalih kula. Adik kula sing nomor 3 niku teng MTS, mantun niku teng Semada Kediri, terus teng ITB, Institut Teknologi Bandung. Semer Bandung nggih jenengan nggih. Heeh, iki lho, apa? Kidule Kaloran iki lho, Pak. Heeh, Bandung Betet. Iku lak diuncali boto suwe-suwe engko. Bandung yuk Sumatera anu, Jawa Barat kono. Lah, adik kula didukung kali abah wis gak apa-apa, gak kabeh anakku dadi kiai. Salah siji dadi wong sing pancen fokus ning donyane ndak masalah. Lho monggo silakan. Sing penting iki lho, Pak. Fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dan itu dipraktekkan di SMPN Satu Ngronggot. Tepuk tangan buat SMPN Satu Ngronggot. Kemudian yang ketiga, hubbu qiraatil Quran. Anake arep dadi apa wae tetep dibelajari maos Quran. Kersane napa? Mergo ngilmu-ngilmune agama dateng Quran. Jenengan monggo belajar Quran dateng panjenenganipun Mbah Yai Sukandar Hidayat niki guru kula Quran. Utawa guru-guru TPQ Madin aja sampe panjenengan sekolahne anak ning SMP SMA sampe ora sekolah Madin TPQ maneman mek selawatan tok karo joget-joget tok tapi ra iso maca Quran ngisini-sini. Nggih napa mboten? Neng Quran ana ilmu agama, ana ilmu akhlake. Aja sampai selawatan tok tapi gak gawe akhlak. Nggih napa mboten? Mantuk kok kene panggah engko adus, sing resik salat isya aja ditinggal. Lah wis sampe yo ngono, sampe guling barang lan anake sapa kuwi? Anake, wanake Kolil bae. Wanake anake Pak Tarom. Ayo, monggo demen maca Quran. Ojo sampai dadi wong sukses donyane tapi ora iso maca Quran. Neman-neman sing bakal ngirim-ngirim panjenengan putra-putrane panjenengan niku nggih putra-putra sing saged maos Quran. Dikirim pulsa yo ora iso, dikirim paketan internet nggih mboten saged, dikirim barang donya yo ora iso, dikirim nggih wacaan-wacaan Quran ngonten niku. Ngonten niku apa yo nyampe Gus? Insyaallah nyampe. Buktine napa? Buktine ora bali. Lho nggih napa mboten? Wilek jawaban goblok-goblokan. Tapi teng kita pewonten teng kitab Adkar dipun dawuhaken inna du'aa wa qiraatal qur'ani was shadaqata yasilu lil amwati wa yang fa'uhum. Enek anak ucuk-ucuk malam jemaah kok nganggur wis tak macane Quran mbahku, macane Yasin wong tuaku, wonten niku yo manfaat. Pas wayahe pendake dikirimi donga sedekah ngene tangga-tangga ngoten niku nggih manfaat. Mulane anak-anak aja sampai ora iso maca Quran eman-eman. Nggih napa mboten? Siji diwarai demen Kanjeng Nabi, jak selawatan monggo. Cek cilik kok senengane selawatan ya selawatan. Mulane cah cilik-cilik sakniki apal Pak Kandar napa namine lagu-lagu selawatan kaya Wali Songo ngoten niku apal. Apal ora sampean? Sunan Gresik Maulana. Lho apal Sunan Ngampel Sunan Giri Sunan Bonang Sunan Drajat Sunan Kalijaga Sunan Muria Umar bin Khattab
Lah ngono pujiane ora. Sunan Kudus, Sunan Gunung Jati. Oh, apal. Dan terus malah apal Wali Songo, barokah wasilah lagu Wali Songo. Nah, sampai Kanjeng Nabi yang ngono lek diapal niki yo ora pati apal, tapi mergo digawe lagu, digawe selawat, akhirnya apal. Kanjeng Nabi Muhammad ana ing Makkah dina Isnin rolas taune taune mungkin tangane Caca iso ngene-ngene. Lah iso ya? Jajal tangane iso gak? Alah-alah keting tanganku tiwasan. Lah yo enek sing ngene barang. Ha, kowe milih janggar apa prabroro ya? Dan ini kampanye ora nggih niku variasi mawon ben seneng lah ngoten niku sae monggo gak popo dilanjutkan yang penting nyuwun sewu kaya keamanan harus tetap dijaga. Saya himbau berkali-kali ngenten iki wong bingung teles akhirnya dompete kayak wingking dompet taruh depan wis bolak-balik HP ical duit ical taruh depan. Jadi kejahatan bukan hanya niat dari si pelaku, tapi ada kesempatan mulane le iso jonjoget, le iso jonjoget cara joget tangane tok ae. Mergo nyapa? Apa mergo piye-piye Gus ora? Lek kadung HP-ne ceblok ilang. Nggih to, nggih napa mboten? Wes, lek iki ngadeg ra masalah lah wong pancen udan kok. Tapi insyaallah jenengan sing rawuh sedanten anak-anake tak dongane solih-solih kabeh. Allahumma tak dongane anake dadi solikin kabeh. Ora Pak Solikin ora, wong kang soleh-soleh kabeh. Siap? Napa niki selawatane? Sunan Gresik apa iki? Wis manut-manut monggo-monggo. Sholawat ala Nabi Muhammad muni sing banter lho cah. Alah engko wis pokok jam pira wis mang mahal kiamat ta. Sunan Muria Raden Umar, Sunan
putusnya persetik sunnah untuk jadi syarif hidayat Allah. Sebelumnya kula matur suwun dateng SMN satu ngronggot sampun memfasilitasi rutinan majelis Al-Badar nggih. Terus Gus niki mengke Al-Badar rutinane teng griya tasik lanjut napa mboten posonan? Insyaallah tasik lanjut. Benjing insyaallah lho nggih tanggal 24 Maret malam iki himbawan tok dalu ta. 24 Maret nggih dicatet dhewe-dhewe. Mengke awake dhewe rutinan durur kaya biasane ditambah mengke diniati ngekholi Mbah Yai Zubaidi Abdul Ghafur mantenan. Mbahipun Gus Ikdam. Apakah mengke Gus Ikdam rawuh napa mboten nggih kirangan? Mergi wacananya Guse badhe umroh, tapi awake dhewe ngekholi Mbah Zubaidi Abdul Ghafur nggih. Terus niate sing apik tenan, kelambine sing apik, sing landung. Aja terus gayane budal majelisan tibakno semayan gendaan. Lah, wonge teko. Mosok aku diaduli tangga-tangga kugus, enek cah klambi ireng-ireng jepipel ning pojokan peteng-peteng, eh. Tuku kloso ora dingge selawatan tapi malah dingge gendaan. Aja ngono. Wah, padongane manuk manyang-nyangan 7 taun tenan awakmu. Aja ngono ya. Salate dijogo tanggal piro? Tanggal 27 Maret awake dhewe ngkholi Mbah Yaibat, klambine sing apik. Pengumuman Al-Badar mantun angsal sumbangan paping senilai 25 juta. Tepuk tangan. Alhamdulillah.
Wis to, sampean derek rutinan derek selawat insya Allah padang rezekine. Siap? Siap? Niate pokok ditoto sing apik, sing ikhlas, tak dongakne waras kabeh, utange ndang lunas kabeh. Tanggal 24 Maret rutinan nggih, kali ngekoli Mbah Yaibat. Terus piye Gus lek pos lek traweh? Traweh teng masjid mboten napa-napa. Traweh dateng masjid, monggo ben dijebari kloso. Masjidku kaya ombo ya cah ya. Ombo wis ning kono ora apa-apa. Cara-cara sing ada-ada pripun buka bersama mboten napa-napa. Mungkin sediakne ya, sediakne brongkalan apa, mangan-mangan kentongan ya ora apa-apa. Wis mbuh pokok tetep diopeni mengke nggih. Siap? Siap? Oke, wes lanjut selawatan malih. Shalawat ala Nabi Muhammad. Alai. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatum husnul
مقدار يمن نحو المدينة بالله صلاة دائمة
ذات بدوام ملك الله. Jadi semangat lagi. Oke. Nabi Putra Abdullah, Nabi Allah Muhammad, Nabi Kekasih Allah, Nabi Allah Muhammad, Maulaya Salli wa Sallim على خير الخلق كلهم
Gambar kucing, dikira gambar macan, begitu putar.
tua kita kurang kuat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan min nawami mulki lahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan min nawami mulki lahi. Memang harus dibuktikan dengan pengorbanan jenengan berarti wong sing berkorban muga-muga derajate mulya kabeh. Allahumma amin. Muga-muga diakui dados umat Kanjeng Nabi kabeh. Allahumma amin. Wes mahalul qiyam sing khusuk sing khudu aja angka-angkaan nggih. Kanca-kanca banser untuk mengamankan di depan panggung. Barang bawaan jangan lupa aja dikek mburi. Hati-hati pokok nggih. Kembangnya aja dijabuti ne winye wae. Wes sing kusuk nggih. Sallallahu Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi.